Ya. Ya. Oke bro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh, bertemu lagi di Mas Channel Bro Jalan Jawa Se. Oke bro, jadi apa info terkini podcast yang kemarin bersama manusia lewat dan Mas Nopek sudah tayang. Ya bro, jadi dirimu jangan lupa nonton di channelnya Mas Nopek. Jadi itu untuk apa? Untuk pertama kalinya Mandor, Jaki dan Pak Rara mengikuti Mas podcast Suryo. Dan Mas Suryo itu tadi. Ya, semoga fresh ya pokoknya isi hati kita yang mendalam. Wah, bajan ya. Wes pokoknya kita sudah berdamai dengan semuanya itu, kita baik-baik saja. Ayo ngono. Baik-baik saja. Ya, wes yo. Dino iki adalah dinone Aji. Oke. Ini kita ready nyenono Aji iki yo. Aji. Dina apa lo jadi lo aja. Ora tadi rewame bingung nih sira ngelu. Sira ngelu yo. Oke, jadi dino iki kan kemarin teman-teman sudah saya belikan baju, itu ada sendal. Saiki waya Aji ngono apa iki penake? Padha. Oke, iki piye Ji kowe wis duwe angen-angen apa macak piye? Jubahan apa? Yuk jubah. Kowe pantes gitu. Soalnya apa mau? Lah yo. Lah kok dari wong Arab kok. Saiki kan nek berarti kan kita putih. Heeh. Kowe pantes nggo jubah. Nek arep pun ora pantes. Lho, kok malah mbok Iya ta. Iya, aku neh. Nek Aripon kan awake kok sawu-sawu mateng. Iya. Iki sawu rubuh malah. Lah sing anu, sing pantes iki sing dhuwur putih ngono. Iya. Kayak kowe pantes. Aku ndek yo. Lho mam tingkat. Mam dhuwur yo. Ya, iki nanti apa jadi Aci nanti biar memilih, Bro. Muga-muga ae dhuwur kok gak pati copyright. Soalnya ndek iki walah. Copyright ora tapi bener. Ndek iki guys sebenarnya ning jero iki Bro awake dhewe berantek 2 jam, 1 jam setengah lah yo. Suwi lah. Cuma iki ngevlog iki karena musik e koyo ngono. Pro Jack ini. Jadi jagani nek copyright kok. Heeh. Makane apa vlog-e sithik-sithik. Putan pateni terima untuk Bro sak jam tah iki. 14 menit. 14 menit kok. 14 menit kok tambahin ngene nemen. Yo wes ayo kita apa jenenge antara Ji yo ora. Ngenteni Pak Era. Iki ngene. Hah? Enggak. Dewe ne ora masalah yo. Iki nganu nek khusus kowe iki cara mono apa? Jenenge outfit iki paling kemeja. Nek Pak Era ora ning kene. Ning ndi? Lah ning ndi? Gakul kain. Mau dia. Soale bojone tukang jahit. Dadi ndak iso custom. Apa dikasih sirip kok iki opo kan yo karo. Tapi katanya Pak Rara apike yo dikasih sirip simir-simer. Iya ora. Karo patil yo. Iso ke simir. Simir-simer ora. Simir-simer mau. Wis enake simir le. Simir yo. Ayo. Ayo kita guys, kita mlebu saja karena bedang mile, nanti kita beri soal lanjutannya selanjutnya. Jadi nanti sudah tidak bisa karena mau bancaan untuk dirimu, masyarakat sebutan sekitar pengen untuk bancaan gratis. Masuk nomai jaki. Masuk nomai jaki, guys. Omai di. Kapuan. Ngarep pasar Pakuan. Pasar catering 1000 orang, bos. 1000. Tapi ro. Udah antok le. Ya wis dicatetilah lah sing dibunda. Oke, nek ngono. Mandur gak pakai ingkung. Yo. Wah, kesalahanmu. Masa ora? Orang dikei ingkung. Dikei dulur-dulur. Kek gak gabut dulur lho. Ora apa-apa. Oh, ora ngono. Yo. Alah. Lho, demek-demek lho. Ayo. Ayo kan lu guys, teman-teman, dia biar memilih, ya, Bro. Mau anak sing anu mau. Sapa? Anjay. Wes, kenalan ae. Yo. Wes, aku ngene sisan ae. Kok berubah ya? Ini sandal yang kemarin baru ya? Ucang-ucang ini gak? Komen sih komen sih. Langsung udah, pokoknya ini dino ini dino 6 Ji. Iya. Dino ini Aji sama Pak Rara. Eh, saya udah milik weh. Eh, gue pengen hem apa kelambi? Eh, hem ini loh, ini loh. Oh, enak. Oh, ngadon, ini gos, ini gos. Oh, gos. Iya, bebas sih. Tapi yang semi-semi ini loh, ndo. Semi koko? Iya. Weh, iya. Dia pengen nama mutin, guys. Iya. Kalo ya, nengkono. Rono, ubungi yo. Panjang tak? Ayo. Tas opera. Yo, coba sote itu. Nggak sote tapi karo ngomong le. Okay. Apa pun. Ini warna apa sih? Ini guys. Caca deh mas, sawi deh pol. Sawi. Soalnya cah 6 deh, cah 6 berapa le? Yo, cah 5. 4, 5. 5 le? 5, 6. Weh, ini pilihannya Mas Aci nih. Wes kuifik. Dijajal oleh. Eh dicoba aja. Ini suwene. Langsung cung ngono lho. Nglambi murape. Mending kowe ngono wae, Ji. Sekalian golek putih polos. Dilok kasih jam ora satu menit. Bener iki lho.
Ndeng ngono ae. Bodho sedina kok yo pramo. Terserah apa sih? Iki lho koyo ngene iki lho, putih ngene iki lho. Lah aku lapi. Ngene panjo. Sorry le. Jas yo pramo. Iku lah. Jas sudah. Sing begitu dilarang megang baju. Kamu udah dapat gajian. Oh iya paham ini Arifon nih. Enggak, ya corongan lah, enggak apa-apa. Lah iya. Udah enggak apa-apa. Enggak apa-apa, dia menilai dulu. Udah guys, copyright guys. Ya namanya juga licik guys, licik memang seperti itu orangnya. Eh, kan baju pokra sida ya lah. Mau pergi. Mau pergi. Apa kowe enggak usah klambi topi aja, Ji? Wes. Lah lah yo udon to. Kacet. Paten dhisik copyright sing. Piye jenenge, Jin? Nggak gelik sik piye. Gelik ning ndi? Orang arah rawang ya, terus naik terus sesat piye? Iya ora, maksud Aji dijak sisa. Aji dijak sisa nih. Dulu wis bar wis bar. Oke, ceritane kon dirasani ya. Iki lho. Ora, lha ngene lho mandul. Arep kon nunggu foto. Ndang mandul ndok bukan dulu. Lendur kowe sih bingung ngene. Kok kancam bisa ngelih rambut ewang ini? Ya iya, nganu ki mandor lho, rencananya mandor enak bikin dor. Ya begitulah licik guys ya, kalian bisa menilai sendiri. Aci tetep pengennya itu lengan panjang bro. Kita kasih anak. Ini semi apa Cik? Panahnya gak terlalu. Semi apa? Aku ya ya Cik, gak mau. Ini semi koko. Semi koko? Tapi ya apa? Cik apa Cik? Dulu, kok pilih enak nih murah? Oke, ungu aja. Wes tok api iki. Oh, sing tulisan kongguan sisan ngono. Iki warnane di ciri khas, ungu iki anggere wong lho. Heh. Ternyata. Piye kok iso malah gak diterima Mbak Aji. Cing yo. Iya, cara urung tuku ro milih iki cing yo. Wah, saya yang warnanya hijau aja, NU. Aji masih nyari-nyari, guys. Ini udah berapa menit cing ceramono? Wah, wis anek 17 jam. Menit. Lah grup terus aku terus. Ini dia di sini. Loh. Wis ndok, Ci. Iki dhek seneng karo apa jenenge? Anone cuma apane, Mbak? Ukurane. Modele seneng. Oh, modele ngono kuwi. Ukuran. Iya. Iso kurang gede jam. Kita kurus loh kemana? Tapi apa yang jengking-jengking gak boleh naik jalur? Wah, dia pejengking-jengking lele-lele ini. Oh, cik. Nek sholat ini. Mandor beli mandor. Weh, andalan ini. Wih, kacanya magic-nya koran, nyapa. Terus telem dor. Ini senengannya mandor ini kayak gini, guys. Tibanya apik, iya. Adem. Apa itu namanya ini? Ini spandex. Spandex. Coba lihat, gue coba pakai. Oke, anjay. 105 ya harganya, guys. Kalau ini cocok ya udah kita kembaliin aja. Aku udah beli nanti istri gue nanti. Oh, lah jubah aja. Ya nah, kenapa sih kalau gue pakai jubah? Ya, lo lucu aja kan. Pakai jubah. Iya. Ngalah-ngalahin motin. Ya kan udah tuh beda, tiap hari pakai baju biru. Bolak. Ya udah dua kali ini pakai jubah ya. Kemarin juga pakai jubah lu. Iya. Wes, nek lo kowe keren. Nah. Tapi ber wes. Wes, pas keren. Bocah iki style sing cingkrang-cingkrang ketok udele no. Iki blasteran India iki. Ora iki di kayak iko. Dene apa ini? Ya mending ngene iki. Keren ya, keren. Wes, tapi Jang. Wah, kayak gini kalau jalan wah, dia bisa berapa mau kok sangit-sangit gitu. Ya Allah. Yes. Enggak tahu guys, gua itu bingung. Ting kalau ngomong itu. Oke, cocotnya itu. Enggak jadi katanya. Oke, okay, Bray. Aku pendek kok. Pendek. Ting kalau ngomong kayak Masako. Kayak kebanyakan Masako gitu gimana sih? Mana ada. Sengar-sengar piye no? Wah, hebat. Ini kok pirang murah iki. Los kan di lamaran Aji. Yeah. Yo Pramo, hey gay mo. Lamaran Aji mo. Oke, Bram. Lolos. Lamaran aku buta. Yo masuk kape ireng. Batian eh. Ora. Oh iya, nek ijab yo. Nek ijab iki. Oke lo. Lo licing sampai ijab jerene. Iya, licin gagal, guys. Gagal. Gagal. Ora kena atur los racing. Nek licin ora ijab sih. Wedoan kan meledek ra gelem tinggal.
Yo, Cing. Astagfirullah. Cing. Jangan. Yo. Jangan mendengarkan suaranya mandor dan Arifon, guys. Pateni ae, pateni. Mari orang tua ini, Cing. Yo, jangan cing. Jangan didengarkan, guys, ya. Omongane mau lihat guys ning mandor. Cing. Penting sih tok. Ini kebuka di publik kamu. Udah, enggak apa-apa udah. Tapi ya bener ki, Bro. Labem, udah cepat. Copyright. Aduh dipukuli sih, guys. Lur aku jual tuh sih, Cing. Copyright. Copyright karo kopi. Aduh. Di dor di. Eh? Gue pengen mulai-mulai, Cing. Jangan. Teman-teman, setengah jam berlalu. Mau setengah sekolah sih? Oh, waktu nih. Iya lah, setengah jam berlalu tapi kita belum apa. Enggak setengah jam iki mulai kok jobo kok ning kene. Kok jobo no depan no. Awas bae lewat. Wes. Setengah jaman berlalu belum Aci belum menentukan pilihannya mana ini baju yang tepat. Bagus ya, Bray. Itu kan dia, menurutmu bagusnya Ndor. Dia itu mintanya tuh yang panjang. Lu curek ya? Hah? Panjang lu, itu. Lu curek mana ya? Ini lebar gitu ya. Tapi yang menurutmu ya? Bagus itu belum tentu bagus juga buat Aci, ya, Bro. Biarkan saja dia menentukan. Dia mungkin kasih itu aja lo. Rompi itu aja lo. Yo, i. Gitu apa kayak elektron? Kok elektronnya apa nele lo? Ini Ndor. Iki lo, Jo. Berkono Sriyono. Lek sapa? Lek Sriyono. Sriyono. Sapa kuwi? Ora tahu. Duh, lek Sriyono wis sapa? Ora tak Arifon e kowe. Jadi Arifon bujuke Mbak Kemi. Mosok e? Yo. Ora ra, ora ora Mbak Kemi sing Mbak Tamiran. Bagi yang merasa memiliki mobil Taruna warna biru dengan plat nomor K 8604 BA untuk segera memindahkan kendaraannya. Sapa kuwi? Itu ada kayak gini. Pindah sih, Taruna pindah. Taruna ini orang cari Taruna. Yang merasa memiliki mobil Taruna warna biru dengan plat nomor K 8604 BA untuk segera memindahkan kendaraannya. Terima kasih. Saya jajal tak deloke ning anu. STNK ne lho. Ning apa jenenge KTP? Di di STNK ne di mandor. Di mandor. Di. Di sik ae sik sakene. Di. Dor. Kuncine di. Ke mandor. Dor STNK. Ora Taruna. Lah iya. 04 DA urine. 04 DA. Urine. Kok kene mak eno. Masa iya? Se. AN yo. K8708. Berarti ora bener. Ora. Aman. Yo aji ya. Kilo. Wes kuwi ji. Apik ngono ji. Are apik yo. Kuwi ngendi sapa ji? Ora kilo. Licin kok matane ngene-ngene ngono. Licin ge pacane tunangan, tapi kita iki ora. Tapi wedu aja digas ae licin. Wis ngono kuwi lho. Pambine makon. Jo ngono. Wes kaya nyok iki kowe nyok. Iya Cing, terus tunangan-tunangan Cing? Belum nih tunangan ya, si rasa enggak timbang tak sebel gak bisa kedep ya bo nikahnya wes sama udah ini, copy rec nanti gak tunangan nikah langsung? Ya begitulah kapan? Ya nunggu hari aja di nunggu aja ya oke. Lek, jadi gak sih? Oke wes Cing wes masuk ke warna itu Ken, aku nang ngombe rombiyor malah kata gedhi engko. Iya. Den kowe ilmu soalnya ya. Soale TNI kok mosok ngobrol-ngobrol yang ini iki lah. Yo, seneng panjang. Iya, panjang. Ya mencari okay, panjang. Lah tak kon pendek jar moh pemoh. Panas yo. Dia terok mandur engko ngene iki panjang ya. Iya, Beb. Yo sorry, Gus. Yo wis iki anu, bar iki golek apa itu? Tapel. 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 Oke bro, jadi ini harganya ya Aci, bro, kita baju yang ini. Wes, ayo sekarang kita mencari apa itu. Hei, sendal yo. Aci, pas sendal Aci. Sendal gue badan ini. Langsung rekomendasi no mau. Langsung rekomendasi no mau. Iba di rekomendasi no karo gaya mau kisih gini. Milih, iya, kita tutup mau. Ayo lah, ada hari ya. Sebetulnya lele. Ci langsung, ini kan awet nopon iya, jadi sama hati nih aku gimana iya ngomongin kuno iya, alah
awet mele. Eh, iki eh sak mati nem jian. Wedok iki. Ora kalong-kalong yo, kisorane. Yo paling paling 5 tahun lagi untuk ini lah yo. Makane garis iki per 5 tahun lho iki. Yo. Wis kae. Kae pengene kae. Mesti mesti tak dicak sing ada kerduse. Tapi ati iki. Ya ora apa-apa. Paman, para sadulur rego, kowe seneng amput to nek iso aja petarok mandor. Tak lagi mandor ning iki. Kayak kok walah. Geger, geger ojo kowe iki. Iki ndek iki ndek. Ora ning sing iki lho. Oh iya iki lho. Eh, jane bakiak rungsum kok wis ora usum ya. Ora usum. Enak, enak. Hah? Di sono ya. Kono ning samping pintu rel padangan. Oh iya. Gaji. Yo sak sih. Dijajal sik to. Iya, jajal sih aja. Jajal. Penting aja ki lho yo. Ki terok dene mandur. Wis teman-teman aja. Ki lho sih. Wis bro iki kopi rek bro. Kene apa ndak? Wis kuwi sendal. Eh? Sendal wis kuwi. Kaos profe. Oke. Cocok sih wis. Plek kamera iki apik iki. Kan kanca-kancaku senengane sing enek tapel iki kok, guys. Mau nyapo. Eh, sing paus. Wis ada aku mau kendi. Icin kok. Apa ndina? Iso. Neng di. Oke guys, iki Aci apa sendale terkontaminasi mandor. Iki rekomendasi mandor. Api tapi Aci yo suka apa. Eh, ya Reno, kurang mepet. Paling mariko nek milih-milih sendal yo ngene-ngene iki jil pos Gilgar Vilio. Ora ngene. Ini orang, sing selupan lho. Selupan sendal baim. Sendal baim. Sing ngene iki lho. Lah iki gak baim memang. Ora, baim iki sing iki lho, Pon, sing ngene kalau. Wah, ala sing sepatu sandal panono ku ya. Ben gak kecer. Sepatu sandal jare. Iya le maksudnya mle. Le le kowe iki eger opo iki gak jare. Aku malah lagi iki kok anggo eger kok. Iya. Ya sudah lah. Langsung tinggal bro deh bro. Ayo Ci, coplo Ci, dono Ci. Dono, dono, review dulu sendalnya naik labinnya wes. Anjay. Kita dia pakai Carfil nih guys. Yang penting kamu senang, kamu pakai. Empuk. Hah? Empuk, jajak tapuk lo jaki. Masuk gue Ci. Wes ini, ojo ben gak rusak lele. Rusak. Betul ya, aku ben ini kita gue apa? Ning bayang le. Heeh, bayang. Ning bayangi. Ya kan ben gak ruso. Iso bodo sih. Iya, mang ek. Sore cek lemah. Dadi pake. Wes, gimana kesan-kesannya, Ci? Terima kasih ya, oke. Okay. Yo, aku lagi iki. Apa? Klambi. Dene ora tau tuku. Masa iya? Bodo. Gak tau tuku lebih bodo, gak tau tuku. Bodo biasa sih yo. Biasa. Oke, klambinan iso salin kabeh teman-teman, sopo kan. Heeh, karek Pak Erara, nanti kita belikan. Iya lo, pokoknya mulai jam biru lah, biasanya itu kan. Jadi setengah hari ya? Setengah hari, jam rolas baru. Iya, ngomongin ngono, tapi ya semua lah aku nanti. Berarti dokumen info, biasanya yang gara kanu kasih info di sini. Hmm, iya. Kita berarti ngantar Pak Erara, Rene Neng, kuyo. Orang, dari ini kan bahan-bahan. Petran Premo. Jajan yang kurang, aku jalan bahan aja lah. Masa? Iya. Oh, jalan mentahan. Iya. Gak ada yang kita. Sampai dia jalan mentahan, ternoruno. Ternoruno, iya lah. Ya aku kayak pilihan ya mau. Tapi pengen mentan, apa matengan? Ya bra, ini khusus kue tok ini. Ya bujurnya kok kan ngelembur sampai nganu takbiran. Lagi jadi kalau saya lah. Bujurnya kita kan Vero? Rebu. Bujurnya kita masa rebu? Rebu itu apa gitu sih? Ini senen. Iya rebu. Senen. Senen selasa rebu. Ya wes aku kopi ya, tak anu ya. Ya sahur. Sahur. Pas siap no kafe pas kan. Oke, kita mau cak. Ya. Ya, kau naik sama lo malam mau. Eh, nggak pernah. Mangat tuh merdu nganu. Coba pengi pengi. Campiro. Mantan soalnya waktu dia over. Campiro. Karena kau jam sulasan atau jam rolas. Matamu. Matamu. Ora sahur. Oke. Kan mantan sih, sehingga persiapan dirinya. Nah, yo sing ini lo. Kau ngajak juga sahur. Sahur campiro. Jam lurus. Lain makan. Lain jam sulas. Aku lapor nang WM. Ya kan entuk sak video. Yo mending aku nyanyi nang Esa. Gaya nemu. Lah iya. Nek aku setuju kuwi, Dok. Ayo. Jam 11 ya. Ora. Lah iya. Apa? Yo kon baturi liji. Tunduk lemno yo ora. Kan ngene lho, Guys. Dik bengi yo mulai di bar ini bengi wis
dipilih serumpam ini coba menciak non sing gua atas sebengi kubi sing ngekei keputusan obor kan kue siapa kue aku roh kamu kan yo aku kira roh di konrono ki aku roh apa? Buat menemani kegelisannya dia kan gitu mana ada pokoknya kita nanti kesana kita nanti kesana itu pokoknya itu wis arek mangkat nah yo pramo yo kowe meroji yo ora apa-apa yo nek reji tapi aja mepet-mepet teh jam sinan sakan kok mangkat jam biro mlaku loro wis kan sedang mlaku kok jam anu jam 3 laku sahur yo nek sahur ning ndi nek kono apa ning yo ning kono misalnya nek tak traktir sahur ning jenmu kono pokoknya enek warung apa sego pecel ae yo aja oleh didol ning liyane ngono yo tak tepis booking sik tak booking wis pokoknya iki kowe pesen porsian sing cocok mbok wong-wong. Maksudnya pas gue cacah kabeh kuwi, ya. Ya paling rego 4000an. Wis terserah, paman rego pira pun sing kerane enak. Kaya biyen kae lah. Ya paman sing kerane cocok, enak, wong kuwi pesen ibu iki 100 bungkus atau piro gak masalah. Ya ora. Iya. Paman nanti cacah sahur-sahur iki tak traktir kabeh makan. Oke, okay, siap. Oke. Okay. Terus aku mbok ora jan sonas apa apa. Ya maksudnya. Uga sekalian ae bar ngonten kira nang sono. Yo ora. Yo aja golek bojomu nek kau iki. Lah kok mulai golek le. 11 metu mah di Pak iya iya. Padahal mau sesere renyah kok masakku. coba nanti malam mandir iku tak tau enggak ya. Tak usahakan. Usahakan. Wis ngono ae. Oke. Pokoke nanti yo melu. Melu yo kecap apat iki. Wis sopo, Ji? Sama bu awan ya? Awan iso lah deh, yuk orang yes guys, untuk saya gitu, tunggu nanti kita selanjutnya WD bakalan borong-borong ki, yo oke jajan-jajanan wagi ki yo borongnya nih, gini nih orang Cikande Labu Gulo di Purwosari oh, Purwosari Cikande, Cikampek kok iso lah yuk bro, lanjut yuk yuk guys.